rakyat, kagum keluarga agung masyarakat Pajuan Plumbon Kutu, marak tuan menghadang Bapak Ibu sedaya ing tlatah kalurahan Lobanten. Pajuan Plumbon Kutu menika salah satu galeng pajuan ing tlatah kalurahan Lobanten. Kadadosan saking sekawan RT utawi rukun tetangga RT Songo sedoso kewelas lan kalih welas kanthi punggung warga gangsal atus seket kalih lan jumlah gada kalih atus tigang doso sekawan. Menawi dipun etang lan dipun bandingaken kalian padukuan sanes ing tlatah kalurahan Lobanten, Plumbon Kidul nyoto paling sekedhik cacah warganipun. Ananging sedaya masyarakat Plumbon Kidul tansah guyub rukun gesang tata titi tentrem raharjo tebu saking rubuto lir ing sandhekala. Pagebuan Plumbon Kidul anggadhahi maneka warni potensi, wiwit saking potensi ekonomi, potensi sosial, sarta potensi kabudayan. Maneka warni potensi menika saged dipun pirsani saking perwilisaning kirab ingkang sakmenika kita aturaken dumateng panjenengan sedaya. Saking pagebuan Plumbon Kidul ngaturaken ingkang sepisan kangge Sumbawa lan Darto Kidul.
Thank you.